Maksudnya saya hanya akan menyatakan kalau ini kita sebut semuanya ndak ya ndak cukup. Ya kitab Ihya kok jadi pirang puluh juz wae kok. Hanya ini akan saya akan mengatakan bahwa memang kiamat sugro bagi dirimu sendiri itu seperti itu. Hampir sama dengan ungkapan ayat-ayat Al-Qur'an yang menerangkan kiamat yang sesungguhnya. Wala yafutu kalan ora potka ing sira minal qiyamatil kubra saking kiamat kubra apa syai'un suwiji-wiji mimma saking barang ya khusukang tertentu apa maka ing sira balma balik ya barang ya khusukang tertentu apa maka ira ka ing liyane ira ngoten. Nah, dan tidak menghilangkan menafikan kiamat besok yang besar. Menurut maksudnya fa inna baqa al-kawakibi mongko setuhune tetepe lintang fi haqqi ghairika ing dalem hak liyane ira iku maza apa yang fauka manfaati apa baqa ka ing sira waqad intasarat lan teman-teman wis rontok apa khawasuka pengroso ira allati biha kang kelawan khawasuka tantafiu bisa ngalap manfaat sapa sira binadiri kelawan ningali ilal kawakibi maring lintang. Wal akma utawi wong buta iku yastawi padha indahu ana indahu munggo akma apa al-lailu wengi wan naharu lan rina wa kusufus syamsi lan grahana srengenge wan jilau halan ya pertelone utawa pulehe syamsu si grahana niku nek grahana srengenge niku nggih grahana peteng terus injila niku wis barus rampung wis pulih neh wan jilau halan pulae atau pertelone syamsu li anaha krono setuhune syamsu iku kot kusifat teman-teman kot kasafat teman-teman wis grahana apa syamsu fi haqqihi ing dalam hae akma daf'atan wahidatan kelawan saambalan wahidatan kang siji wa huwa utawi daf'atan wahidatan iku khisatuhu bagiane akma minha sangking syamsu fal injilau mongko utawi padang utawa nggih pulih badha zalika sawise mengkono-mengkono kusuf iku khisatu ghairihi dadi bagiane liyane akma. Maksudnya wong kuwi nek uta niku rina karo wengi niku padha grahana karo ora grahana niku padha. Niku wong uta. Lah, wong niku nek melek niku laan rino padang bengi lagi peteng ngoten. Lah, maksudnya rino niku kanggone apa nek pancen kowe uta? Ngoten maksudnya niku. Rino niku kanggone apa nek pancen kowe uta? Wong anjene wong uta niku rino karo wengi padha. Grahana karo ora grahana niku lho kanggone apa nek panten kowe buta dengaten niku. Dadi niki namung nerangake bilih napa niki wau kita dhewe niki sing asli ngrasakno. Jadi eneng napa khususe bagian kita niki ngaten. Waman utawi sapane wong iku insaqo lamun sigar apa rok suhu siraiman fakot insaqot mongko teman-teman sigar apa sama uhu langit iman iris sama ukrono utawi langit iku ibaratun tetembungan ama sangking barang yali kang ngiring-ngiringi apa ema dihatar rok si ing arah sirah. Faman mongkau tahu sapane wa iku larok salamun raono sirah iku maujud lahu kedui iman la sama amongkau raono langit iku maujud lahu kedui iman. Famin aina mongkau sangking endi yang fa'uhu manfaati hu ingman opo bako usamai napa digawau langgengi langit ligoiri kedui liane iman. Fahadihi mongko utawi iki-iki keterangan hiya yuhadihi iku al-qiyamatu suhro kiamat suhro kiamat cile
ngene iki namung dalil kiyat kanggo damel napa istilah ya kanggo gampang no paham ngoten mawon. Wal khaufu utawi wedi ba'du sakwuse iki-iki kiamat sugro iku asfalu luweh asor wal haulu utawi pekewuh ba'du sakwuse iki-iki kiamat sugro iku muakhirun den akhiraken ngoten niku. Wadzalika utawi mengkono-mengkono khauf iku idza ja'at tatkalane teko apa atamatul kubra tatapan kang gedhe di kiamat serompet disebul karo malaikat niku jenenge tomatul kubro. Jadi tatapane musibah sing gedhe utamane kaya ketatap diil ngoten. Wartafa alam dadi ilang apa al khususu khusus wa batalat lan batal apa as-samawati langit wal ardu lan bumi wa nusifat lan den tugel-tugel apa al jibalu gunung wa namat lan mundak-mundak apa al ahwalu pekewu ngoten. Jadi nek wis gunung niku disigar karo Gusti Allah terus ambruk rene nabrak wong niku pekewu wong niku bingungi apa mana sih gak tahu salat gak tahu pas Ramadan niku bingung lah genyo eneng apa terus piye ngono lah niku tambah suwe tambah nemen ngaten bingung ini pakai woe tambah nemen ya ngaten suwidak itu suwidak wo wa alam lan werwa sapa sira anna hadhihi sughra setuhune ikilah kiamat sughra iku wa inta wal nalan senajan napa niku ndawak-ndawakake sapa ingsun fi waswiha ing dalem nerangaken ing kiamat sughra fa inna mongko setuhune ingsun iku lam nadzkur ora nutur sapa ingsun usyairu ausofiha ing sepersepuluh cilike sifate kiamat sughra. Dados masalah mati niku senajan wis tak terangno kaya ngono mang niku urung eneng sepersepuluhe keterangan masalah mati ngoten niku koko nek mbedakno antarane wong sing takwa karo napa niku tengene minajil abidin niku ora ndak di kandak diperluas antarane matine wong suul khatimah karo matine wong husnul khatimah niku di ini hanya sebagian saya terangkan seperti ini. Ini belum ada sepersepuluhnya penjelasan masalah mati. Iku nek nerangno rinci menge akidahe niku dudu akidah ahli sunnah. Kemudian akan mati itu dia bingung, lho kok gak incer dengaten. Lah nek wis gak incer diparani setan. Alah paling agamane salah kabeh lah. Itu diterangno lebih rinci masalah matine wong sing suul khotimah. Niku antara lain sebabe akidahnya sekarang itu tidak pas. Akidah yang sekarang itu tidak pas. Tidak akidah ahli sunnah wal jamaah yang urut dari nabi diteruskan oleh sahabat terus sampai ke kita itu. Sampai-sampai ya termasuk wong sing duwe akidah sekabehane wong Islam sing gak golonganku iki kafir kabeh. Gak incer kabeh. Ngono-ngono kuwi sampeyan matok mati niku dhek bingungi. Mergo terbuka. Kesalahannya terbuka. Lah, nek wis kesalahane terbuka, dhek kualan terus diparani setan. Lah setan muni paling kabeh ya salah. Wong iki wis gak incer paling kabeh ya gak incer. Mbah agame mbah bener mbah gak. Ini yang menjadi suul khotimah niku. Padha kali kula sampeyan niku nimpo informasi. Informasi yang Surabaya iki ana ngene-ngene. Bareng sebagian informasiku salah. Alah paling kabeh ya salah. Ngoten niku. Alah paling kabeh yang bedo. Padahal hanya sebagian informasi sing gak incer maksudnya ngoten. niku akidah antara lain niku. Antara lain niku. Wa ya binisbati wal kiamatul kubra. Ngoten nggih. Niku mati niku. Tapi tenggene mriki to tenggene nika nggih mbon enten malih beberapa halaman sing membahas masalah
mati. Mati dibedakno antarane wong sing matine niku kaya rambut dijabut kanggone adon-adonene roti. Ngeten iki. Okay. Ana sing wali wis wali anjene wis tingkatane dhewe wis wali Mbah la ilaha illallah la ilaha illallah la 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 keminter gara sambo marai terus langsung mati lah wali oh, keminter aku tukang marai kok itu ngono iki kowe dhewe sampean piye lah di sini-sini ngono iki wali tapi tingkatane keminter marai aku anggap santri tapi aku gitu uang aja diwarai la ilaha illallah ngono iki ki enten sing sing model-model ngoten niku tapi kelasnya kelas wali niku. Ngoten niku. Napa niku? Ilal qiyamatil kubra. Wahiya utawi kiamat suhro. Bin nisbati kelawan den nisbataken ilal qiyamatil kubra maring kiamat kubra. Iku kalwiladati kula niku nate muring-muring. Kula nate muring-muring tapi ya kula dhewe ya keten. Ya maksudnya enten tiyang goblok nuturi kula ngoten. Yang dia iki takrib jembro ae ra patek dadah nek maca kok aku pedhi warai ngono ngene iki rapi ya ngoten iki ya wis gaweane wong ya wis gaweane wong ngene ya paling para wali sing dekat dhuwur-dhuwur ya ngono ngene wali diparingi malaikat sapa pangeranmu lah takok gelani men iki sinan malaikat e gelani takok ngene ya dhuwur waline kok ngene lah wong alim nek di lah sing marai niku ora roh ya jane ora roh ya ora apa-apa. wong dhewe maca kitab takrib jembruk ae cek napa? Gratul-gratul lha mengatan tiyang niku ngeten lho Pak, tiyang niku lho ngaten Pak. Terus dadi nang muring-muring. Kowe ngaji apa to kowe sing mbok jiki apa? Susu metu omongane ngono. Ya wis ciri khasnya kok, ciri khasnya orang kena dipaedu nih. Jadi ya ralah muni ngono. Jadi ya nggih ngono bento kabeh pisan. Ciri sing ngerti ku lho, wong ana pinggir iku ngono kae bento pisan Mbah Yai iki makan nggih. Ngeten lho si Mbah tiyang niku ngeten. Oh, dhek takrib jembruk ae gratul-gratul kok. Ngeten iki nggih, ngeten nggih. Nggih geman muring-muring. Nah, wong nek tingkatane wali niku ya geman malaikate mundur kok. Aku itu kan ulang tauhid. Jenenge pangeran ya Gusti Allah. Wong santriku tak ulang bendina kok. Kok wis sakit aku iki lho. Niku mantra buka sapa pangeran ira. Napa niku? Wahya utawi kiamat suguro bin nisbati kelawan jenis batakan ilal kiamatil kubro maring apa? Kiamat kubro iku kalau wiladati suguro kaya lahir cilik bin nisbati kelawan jenis batakan ilal wiladatil kubro maring lahir gede. Fa innalil insani mongko seduhune iku tetap kedua menungso wiladata ini ono lahir loro. Jadi lahir niku nggih enten lahir cilik enten lahir gede. Kulo sampean niku biyen tau lahir nalika lagi manine bapak e kulo sampean metu terus mangguk nang gone rahim. Manine bapak e sampean metu plek niku lahir. Kita itu pada waktu itu lahir. Lah nek lahir sing wis gedhe yaiku ya lahir kita di bumi ini ngoten. Dan iku ngoten. Lah kita lahir kecil iki kan yo koyo gumening popo. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten nggih. Fa innal insani mongko setuhune iku tetep kedhewe menungsa wiladata ini ana lahir loro. Ngoten nggih. Ya kita kiamat niku nggih enten kiamat loro. Kiamat kita dhewe mati terus kiamat gedhen sumber. Ikhdahuma utawi salah swijine wiladata ini